Oke. Loh, kok iki akeh banget sampah lan teng bececeran ning dalan. Aku kudu lapor Pak RT iki supaya enek solusi lan tindakane. Assalamualaikum Pak. Oh iya, deh. Kalau mriki badhe sanjang kebersihan lingkungan Pak. Pesan kita. Oh iya. Ayo pinarak mau. Piye piye. Tet ya. Niki pun jadi pun. Nggih. Saya seneng ya. Nggih Pak, nggih Pak. Oke, ripon enak apa? Kalau kan mampah-mampah Pak. Delok lingkungannya. Pesan kita itu lebih sangat. Makanya anjir pun berdendang malah jangan bencana banjir. Oh, ngoten. Impon mungkin kalau musyawarah kali masyarakat iki. Terus nggih tindakan selanjutipun kula nggih ditindak. Nggih. Waalaikumsalam. Itu napa iki ini? Kok ya kayak tersemangat mengono. Baru kan kita jane ta, saya tanya dulu yang biasa ya. Iya, Pak. Bakal kan di udah. Bapak kan di mau. Pak. Ini kita ini. Tapi tolak juga atur mengenai kegiatan kalau ini kok apa banget sama Pak Ambarki sama nipun kegiatan acara pekan Jakarta. Iya yo aku yang dalam lingkungannya ada iki reket banget. Terus akeh tonggo-tonggo sing sambat. Pertama lingkungan ada iki reket banget. Jadi kok kalau kan datang-datang itu usul kamu minta akan dulu sesedianya. Oh iya, pek tenang kuwi. Ya engko kan ade kan yo bareng bukan bulan. Nah, bulan ini baru kok pasar. Nah, nggak jalan kok ya teman terus rene saking aku. Nah, meh iki meh piye meh dimusyawarahke ngono jadi. Iki meh kapan sih jane? Rencananya pun minggu enjing Pak, kempal tabu 6 lajengipun sareng-sareng terus saya akan margi, pinggiran margi, lan selokan. Oh, Mboten namung kersakaken Pak, nanging ugi latihan gugur gunung, sinten ngertos saged sami olahraga. oh iya apik kuwi. Ya. Pak apik-apik nanging kudu ditata ben rapi. Lah bencana kalau elok dibantu apa? Kalau kalian berjalan kegiatan suci di masa depan, jadi kalian lingkungannya pakai rapi, kambing nyambut dari kopi. Ya Bu, kalau kita juga pakai ajakan, meskipun air resik, air ayam, air kuyup. Wah, sogane apik tenan ya, iso tinggi contoh nggih detail liyane. Lah akil bisa mirah dadi apa kuwi? Kula lan Samira perangan lanjut Pak, iki ati sapu, sarung lan ember kangge resiaken pagi. Oke Pak, kita berarti mendengarkan pot-pot tanaman ingkang miring, lan nanam tanaman enggal. Oh, ya. Bah, jebule ya apik tenan ya, ora resek-resek tok, jebule yo nambah barang. Engko lingkungan dhewe iso dadi ijo, resik, kaya nyaman lah nggih. Warga-warga kene iki. Ya, yang penting orang mau jelek baik.
engko sabise kerja bakti ya dijaga bareng-bareng ben ora kotor meneh. Nggih puniki kula nggih ajeng damel jadwal kegiatan kami warga saben dina. Wah, ya apik ya jebulane ya. Pemuda-pemudi saiki yang duwe jiwa kepemimpinan. Ya apik ya. Pak menawi gugur gunung kedah wonten musik boten supados boten ngantuk. Nyetel musik kok waktu nyapu, kok malah sapumu bisa jadi mikrofon. Ya ora apa-apa no eneng musike. Penting ora ngalahke nyapune mbi musike ngono. Ya apa ora? Gayeng to nak nyapu mbi eneng musike. Nggih Pak, janji arep tetep dados bintang utamane. Kula malah badhe ngajak lari alit derek, sinten ngertos saged wigatosipun karo sikan wiwit alit. Wah, iki apik ndek mir. Wong ijen saka cilik wis ngerti pentingnya karsian nganti gede. Sesuk dadi wong kan disiplin. Lagas kula nyedake ngajak alit-alit rai-rai alit kangge makan minggu. Wah, ya apik ya. Dene kerja bakti ora guru sesenungan. Sebenarnya yang mesti yakin di pikiran. Tempat sampah, bukan sampah. Ayo, kecil. Iya Pak. Iya, Pak. Pak, menawi saged beling sakwise resik liman kita foto sarung nggih. Oh, foto saged di perpinten menyang Pak Lurah ya, Pak. Oh iya, apik kuwi. Tapi aja gen foto-foto tok ya. Luwih apik tandake daripada foto-foto nih. Nggih, Pak, kula sing mundhut fotone. Aku tak sing gaya. Alah ki lagi kerja sing bener ora kakean gaya wae. Nggih, jane iki. Ya wis, aku tak ngaweke apa panganan ro kombinan nggih sing kerja bakti sik ya. Nggih, Pak. Iya Pak. Iya Pak. Ya, sik ya. Pak. Pak. Bapak berpesan siji. Yen wong resik-resik kuwi bakal duweni ati lan pikirane resik. Terus aja gumantung karo wong liya lan wong sing resik-resik kuwi bakal duweni tanggung jawab. Jadi Pak, kula mereka-mereka sekalian janji. Jadi ngajak warga sekalian supaya sadar kalau wirasipun harus Pak, kula malah kepengin satu itu ada Merujuk menawi perlu enten rubah antar desa paling resik sing hadiahe tanduran beras. Tapi saya bisa senang aspirasi. Untuk ibu dan RT setuju, muka lingkungan desa kita masih langgeng. Ya apik-apik. Nah lingkungannya aku bersih. Kok ya pikirane masyarakat ya ada ya bersih toh. Ono kan ya wis yo. Bersih lingkungan. Resik ati, urip ayam. Rezeki berkah, kabeh mesen. Apa bebarengan? Matur suwun. Aja gumantung ruang liya. Insyaallah.